Yora. Yora. Kamera to. Nggih, raketan TV kula nggih bar tak dol dadi rasa nonton iki. Panas kan. Udah terus. Malah arisan bocah iki. Kon utuke capek gunung. Lah jarene menang iki mau kon menang kok. Menang-menang iki gak aku nembang. Oh. Nembangi serampung kowe saiki. Oh. Panas udan. Walah. Udan panas. Heeh. Aling. Heeh. Capek. Gunung. Yo. Mengke kecilik mah. Ngene lho, Mbak. Ngene lho, Mbak. Nek ning kene iki nembang kan ya kudu ngati-ati. Ngati-ati. Jenenge ning Nganjuk iki ra piyayine nggon. Piyayine nggon budaya kabeh. Iya, Aja kena kaya ngono kuwi. Bener Bener to, Mbak? Nganjuk to. Seniman. Nah, mriki gudange seniman kok kudu ngati-ati Kudu awake dhewe. hati-hati, kudu tampilkan yang terbaik. Iya, kudu pleng karo laras. Guki. Ki kecret tak timpale sih. Pengedan. Iki. Oke wis dengkek coba. Dilani. Keceretane dhewe dipangan dhewe. Wong wis dengkek kan jak omong tak. Yo. Niki jane apike iki nek anggere ngecaping gunung ki nganggo reokan ya aku Mas anu dadi kreok ngono kuwi apik Reok. banget. Gua nek dhewe. Engko ana dhewe. Oh nek dhewe. Engko ana dhewe. Wong ki trompete ana, tabuhe sing ora digawa. Panas udan aling-aling. Der. Saping gunung. Mi. Nah, seniman langsung dilanggam kuwi yo. Ngaten. Misowa caping gunung. Ya mas. Kasihan maton. Sarto. Timun sigarane terus mangun. Makarane.
sampun katur caping gunung. Nggih Rama. Bawa sak langgamipun. Pun komplit niki wau. Nggih. Alhamdulillah pun saged nglampahi pamundhutipun piyai kathah nu nika jarine tiyang sepuh-sepuh sapa wuring panuju sasat sugih pageri wesi. Nggih. Gawe nak tiasing sesama niku pahala utawa pahala tur surga cepakane Rama. Amin. Nggih. Amin. Sanesipun Mas Gareng. Dawuh. Mangke dipun aturaken nggih gara-gara nggih. Amin nenggo dawuh Rama. Nggih. Menika kados sampun katok nggih limbuk cangikan. Nggih. Monggo kula suwun parenga pinarak lenggah. Menika nglajengaken lampahanipun. Nduk. Dalem, Mak. Ayo aja lali pekramane biyung. Sinom parijata nuladol aku utama ya nggih. Nggih. Gegojegan karo bab layang-layang mengko diwaca nggon gara-gara meneh. Ana sing bakal nyumbang lagu utawa nyumbang bawa mengko nggon gara-gara diaturke. Nggih. Monggo Mbak Hesti peraturaken sinom parijananipun. Sing ana rampung no dhisik warna-warna nomrame wong Surabaya kampung kali asing
lang-langing driya mangun kung kanduhan rimang ler-lena tanpa kanin yen tan tulus mangku sang Hyang Utama mangkono sang nata wis nyolon ngrerepa Patih Sengguni kados pundi sang penemban wektu dina iki aku bakal nyagui apa sing wis tak kandhake ana ngareping Prabu Duryudana wektu dina iki para enggal kirapna kabeh para wadya saka ing Ngastina wigati nyedhaki marang Praja Ngamarta ya mung wanti-wanti welingku aja nganti barisan Ngastina konangan dening telik sandi upayane mungsuh saka Praja Ngamarta mengko yen wis padha lena ing reh kaprayitnane Praja Ngamarta dikebak aku dhewe kang bakal ngrangket para Pandhawa nggih kula namung ngestaken dawuh kang mengkono aku bakal ndhisiki laku prapting Praja Ngamarta gentos tapak kula badhe sumusul remban semangka handro suruh sumbar lindung bumi kuncing kumalut guntur ketuk Kira kang bala tumingal atampo samya medali Mlerenatet wilat ing kanta tang wangkung mangun saniti Mendang sangaji micil ladin nyong ngedali kutha Surawilaga kaya buta singa regil pasti jonggo dendanya mengambak boyo Adimas Wisanggeni sawisipun Kakang Sakadang manembra marang Prataning Siadi
pun Kakang bakal ngendikake isi atining para kadang tumrap marang Yayi Wisanggeni. Dimas, sawetara dina para kadang arep-arep marang sowanmu. Dene kang wigati hamungkinen madhangake pepeteng kang sumandang para kadang sumarambah para kawula sak negara Ngamarta awit mrihatinake marang murcaning pepunden Pandhawa. Pangrasanipun Kakang sakadang ya mung Siadi kang bisa nuduhke mungguh ana ngendi murcaning pepunden Pandhawa mau Dimas. Yayi Wisanggeni, aja dadak nganggo wigih aringoh mara enggal matura. Mungguh ana ngendi murcane pepunden para Pandhawa mau. Yayi Wisanggeni. Ya, aku nggaris ngandeli apa sing wis dikandhake dulur-dulurku. Bakune swasana pendhapa Ngamarta iki padhang ya saka kowe, peteng ya saka kowe. Yen pancen kowe ora titis tur dasar iki wis kondang bocah sing titis nyawang marang samubarang apa wae. Mula nganti do diarep-arep tekamu iki le ni. Ya menek nganti kowe nerawang kok ora titis, lerene oleh dadi Wisanggeni. Ora sami Wisanggeni wae. Matur nuwun hawit semono kapercayaning para kadang marang aku. Kakang Pancawala lan kabeh para kadang padha sumurupa. Wektu dina iki murcaning pepunden Pandhawa kuwi ora murca nglangke nanging pancen ana wigatine. Dene wigatine yaiku mbudidaya murih negara Ngamarta iki dene Gusti Kang nyipta jagat tansah pinaringan tentrem, tumata lan sentosa. Ya kanthi tentrem tumata lan sentosaning negara iki kang bisa njalari para kawula padha kesinungan rasa bagya mulya. Bagya iku dumunung ing kanikmataning lair, dene mulya iku ana kanikmataning batin. Mongko urip iku yen wis sinung bagya mulya, rasa susah ora ana, lelara ora tumama. Menyang sapa wae rasane mung seneng, adoh marang rasa memungsuhan uripe mung sarwa cukup. Duwe pepinginan ya ora ngongso-ngso. Uwase mung sumendhe marang peparingi Gusti kanthi ora pegat ngreh pambudidaya. Kakang Pancawala, negara mau bisa tentrem yen kabeh wong sak isi negara kuwi padha melu nentremake. Isining negara bisa tumata yen wong kabeh mau padha gelem ditata manut marang pernaptan sing wis padha disarujuki. Lan negara bakal awuh kasantosan yen kabeh wong sak isining praja kuwi padha mersudi ngreh kerukunan. Yen wis gelem rukun, ora usah dadak mbedak-mbedake kuwi suku apa, agamane apa, budayane piye, klambine apa, lan kuwi wonge sapa, aja dibedakake. Anane mung kudu eling yen kabeh mau sedulur dhewe. Dene luwih gamblangi meneh. Kita kabeh iki padha dene nunggal bangsa, nunggal basa lan nunggal negara. Iki mau Kakang munggo apa kang dikersake dening pepunden Pandhawa. Lah, kersaning pepunden Pandhawa mau tangih kelakon yen to kabeh ora padha sabiyantu, utamane para kawula muda kabeh iki. Awit sepira meneh suwene pepunden Pandhawa ngasta kemudining peperintahan Ngamarta. Menyang endi parane ya mung marang pundhaking para muda mau panguwasa bakal sinampirake. Mula dina iki aku nganti marang kabeh para kadangku kawula muda ing praja Ngamarta. Ayo padha diundhake meneh oleh padha sabiyantu marang pepunden Pandhawa. Lelakon kang wis kelakon upama ana sing ora becik, tumuli diguang wae sing adoh. Dene sing wis becik ayo padha dienggo selawase. Sing padha rumangsa kliru ya agi-agi padha benerno. Sing kurmasan itu mindake rusak ya padha gelem ndandani. Sapa sing padha lali enggal padha elinga. Dene kabeh mau bisani awujud seranane kanthi nganggo lambaran piwulang agamane dhewe-dhewe Kakang. Adimas Wisanggeni. Let jarpyasing pun Kakang sakadang dupi midhanget apa kang wis ora maturake. Tetela ora kliru menapa Siadi dadi tali pangiketing para kadang muda ing Ngamarta iki Yai. Adate tembung becik kuwi gampang diucapake ning iso angel ditindakke lho Wisanggeni. Mula kanggo ngawekane kabeh mau becike kudu ana niat utawa nawaitu lahir batin. Lan bisane ngukur wong niate temen apa ora ya bener kandhane Wisanggeni. Piye oleh nekuni marang piwulange agamane dhewe-dhewe iki mau ya Wisanggeni. Para nyata Kakang.
kadangmu padha randena becik besok amendemo baris baris kang prayetna Jiwa saranta wong Dwarawati tinumbas paniku pengawak Pandhawa gawe kaget ana wigati apa patih andaka ana sira marak ing ngarasaku nun inggih hunjuk punika Raden ing mangke wonten parang muka endhateng inggih para Kurawa ingkang ketingalipun badhe bedah negari Ngamarta dudu karep tak temonane kaya ngapa Kurawa jroning kewok mandhe gotong ngontelang pedhangipun kang kataman praga temah tekeng lalih sorak manengkar gumuruh ora pangling wong kudu Antasena iki para nyata ora kleru pandulu iki Haswa Suta Utama Haswa kuwi jaran Suta anak Utama wis ngarani kowe anak belo hus moyok iki karo wong tuwa pendirangan mripatmu kaya maling kok danan arep apa entuk ora entuk panguwasa praja Ngamarta jaluk ora sah kowe langap lawaton ngucap wanuh wani ngrasani negaraku aja takon dosa. Iki angkatan laut Ngamarta sing arep ngrampungke nyawamu. Weh, tinjong kerat kamu. Mara gagih Madata banen legane ati.
Dinemene wis padha pepak prajurit Ngamarta. Ana sing ngambah ngegono mbubarake wadya Ngastina. Tak balang kalpika gaib dadi reca. Hei! Kene makan Mas. Oh. Menungso morang tata wanoh-wani nungkak marang dadaku. Ketiban kalbi kok gawe dadi reca we. Hei! Ayo. Ana pendhita rupane kaya barongan. Barang sulapan Kakang Gatot ketiban pusakane dadi reca. Pendhita buta. Aja kowe gendong kumalungkung. Sawangen iki wis anggene sing bakal marek Kakangku Gatot. Kakang Gatot tak grayang kaping 3. Waraso. Kurang ajar iki. Kowe wanoh-wani nyandak surbanku aku tok larak. Kowe sapa? Aku wis sanggeni. Kowe Gorodahana to? Lho. Gorodahana? Ngerti karo aku. Ngerti wae wong cah pinter kok. Wah, ngendel-ndelke. Ayo. Aja mung Kakang Gatot Kakang Antasena sing tok tampani gamanmu. Wis sanggeni ora bakal mundur. Wah, nyoba Gorodahana ing kene marganing patah dublak tunggak cakep kowe. Pendhita kowe. Pendhita murang kono. Ayo bisa kita sauno. Wah, dudu karepe dhewe. Wong tuwa sirahe nggo keset.
Kalpika gaib Tabanana. Hei, ha. Apa iki? Sinangga enteng cah iki. Arep kandhane clohak-clohok lah kok. Kalpika gaib ora tumomo. Ya. Malah aku krungu kabar yen wektu dina iki Pandhawa ora ning raja. Tiwas ngeguwang tenaga. Aku ora teges kalah. Ning dudu kowe sing tak golek aku goleki Pandhawa dene. Moran tata tinggal rangan Solong Melayu nganti olak-lakane kok tak tututi kok ta ono Sarta pawonuting ranu tersingkar sanira dening kanyut manis selenira Gusti Kamal mirah ingsun Asmira tu ing nguni
Sidat Agung ing Narmada sajroning guling pangucape janmane Indra tansah dadya linduran kewala katon kang asung pusaka busah basah hambelasah lecek oleh jogan tilas yang ajang paparangan watang samnya putung tumbak potro keris bengkung tameng sempal kaparapal subatang pawicalan kata wadya boleh ingkang jelbabah hendepani lemah lebet suwek kang dodo kabating bedomo tinabrak gono sengah nampek dodo awit saking kusing sendo ingkang tasih ketingal kumendeng ing madyaning palagan cawuh kelawan gondar saking getih lambah-lambah nelesi bumi sampo betul gemblong gegilani saya peteng kang wancilabet wis kasaputing madya ratri sang saya dalu hararas abhyara kang lintang kumedhek sunya tengah wengi lumrang kandaning pus pipa kanyuang ing putyanira sang Dwijawara brengen lir swaraning matu bronto manungsung rening gamban ana
lan wis katon manjri ing madya gantang. Bumiring lintang kang ngadoring taun maweh harseping pandulu. Ndatak sakala Sang Hyang Candra susup ing Bantala bang wetan katon supelak padhang pertata Hyang Arka gantos kang Siniwaka. Ramening madya padha anyramai repat para kawan. Ketingal durah Petruk tetenguk kanthi hanya karap manising Sarkara. Dedek tidang Prabawaning ratri sasudara wis manjir kawuryan tan kuciwa memanise manggep sri nating dalu Siniwaka Sangya Pradase Aglarening Cakrawala winulat ngelangot Prandene paksa kebegan saking kehing taranggana kang sumiwi warata tanpa Soroting mandan sinuhan matang jroning pasareyan Menani wadon nurmurmu kalingan ngrangan
Sarsul kulon nang make iritete mauya iritete mauya canda kanggo gawe dadi mesti mati tak bedile mimis masih tang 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 ayo Sarjur Gusti mau. Apa neh ya sing kira-kira tentang sing aku durung lahir. Montor-montor cilik ya ada bingung. Blak jublak suwenge tengkelenter mambu ketundung kutel pak empong lira-lire sapa guyu ndelikake sir pong delikos ya siapa sih kae si Bang ayo dar sini nah sir pong delikos Kang Gareng apa Truk Gong piye Kang iki lek-lekan ning Kadipaten Nganjuk iya 3 in 1 telu dadi siji sepisan mengeti 5 Oktober Hari TNI kaping pindho mengeti kesaktian Pancasila kaping telu mengeti wulan suro wah iya panjen aku nitani ya khususnya Jawa Timur kan dari suro malah wayang rame iya nek cara Jawa Tengah wayangan suro ki kerep ning bangsa sarian-sarian kuwi ning kuburan heeh sing penting wayang lumadi ya heeh wis ta percaya sing jenenge wayang aku ora mung yakin ora mung hakul yakin kepara ainul yakin
Ora lekeng mergo panas, ora lapuk mergo udan. Mergo nonton generasine dalang iki wah. Bombong ning pikiran nyenengke khususé Nganjuk. Dalang-dalang cilik mbludak rek. Wah iya. Ya muga-muga kabeh diparingi laris. Sok gedene iso neruske perjuangane awake dhewe ya terus. Heeh. Pengrawit ya ngono Nganjuk ya akeh. Saya sinden kuwi gudange Nganjuk kuwi. Iya. Kalau mangsa ana wisudan lulusan presiden, aku sak maca nggon koran kae. Wong kene iki seni diopeni kok terus. Dibantu, heeh. Aku ndongake semoga yang rawuh malam ini diparingi hidup yang bahagia. Amin. Aku tahu dipari weruh wong winasis sing surasane ngene. Siapa yang ingin hidup bahagia, syaratnya ada 10 sikap yang harus dilaksanakan. Apa wae, Truk? 1, lepaskan rasa khawatir dan ketakutan. 2, buanglah rasa dendam. 3, berhentilah mengeluh. 4, bila ada masalah, selesaikan satu persatu. 5, tidurlah dengan nyenyak. 6, jauhi urusan orang lain. 7, hadapilah pada saat ini bukan masa lalu. 8, jadilah pendengar yang baik. 9, berpikirlah positif. Yang terakhir, bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah bakal bahagia Kang Gareng. Ya. Kakean gunung tanpa guna terus iki Gareng wayang kulit praisik. Lho, kok iso diwakili Gareng wayang wong genti. Oh ya, malah penak. Iya. Dunggahke nyang panggung, ayo dikiprahke Mas Gareng. Nah, kiprahke kok. Bidrong, monggo.
kelingan Gareng. Nggih, tesih menggeh-menggeh, Pak. Nggih boten kelingan pripun wong sandang pangan, Dik, Pak. Nggih. Mula rak wis beling to aku. Nggih. Urip aja lali tembung ibu, iman, budaya dan olahraga. Nggih. Ben ora menggeh-menggeh. Lah olahraga kula nu salah mangsa, Pak. Wancine tiang tilem kula malah pecicilan ndur panggung ngeten. Ning nggih boten napa-napa ni konsekuensi pekerjaan. Napa-napa Tapi temonjo. nggih. Oleh Gareng saben bengi temonjo buktine bandane dadi kabeh. Alhamdulillah. Anak loro wedok dokter kabeh. Apa seneng ki? Nggih alhamdulillah Pak, undu-unduane wong melek bengi prihatin nggih ngeten iki. Nggih. Kula nu nyambut gawe ngiras-ngirus prihatinaken turun kula. Terus Mugi mboten rekaos kados kula. ning anu lho terus piye kon? Gareng iki sak omah Gareng kabeh kok. Oh iya, bapake Gareng, ibuke Gareng, Mbak Yune Gareng. Nggih. Gitu Mas? Nggih wong ternak gareng ngoten to Pak. Ha iya. Nggih. Ternak Gareng. Nek mboten napa-napa buktine nggih saged nyukupi, saged ngopeni lan saged ngrejekeni kagem kula sak keluarga Rama. Nggih, bapakne asmane Ki Marno Marno Sabdo. Sabdo kuwi Gareng Ngesti Pandhawa.